Duduk. Mbak Niken. Cari kalung rondo. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu aja melu-melu bani bibu presiden nek kowe ora percaya karo bibu presiden nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Ujung jari. Oh, ngoten teman. Lah iya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Ujung cari kalung. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lambe iki aja ganggu nek wong nabuh. ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medhun kono. Medhun kono. Ngaleh. Angger sirane kok ganggu. Nyemplung kali kono. Kono ndang dolo. Ayo kali. Kono. Kok kono wae. Ayo ndang alih. Ndang alih kono lho, ganggu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Cari balung. Kok sik ganggu ae? Ganggu tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngalih kono. Yedeng ngono. Cayu to? Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis, aman. Nduk Niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajar Inden wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar Inden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh prangge pun pas. Lah iya no, tandurane becik undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Oh kaya Niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, saiki diaturke Cara pari no wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, nggih no. Nggih. Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe, nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Gleleng dhewe Leleng entuk saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben. Ora ngerti nek kuwi asline dicicil, ora mudeng. Nah mudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Wis uripe gen saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane. Apa utuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa rarene? Ngenyek akeh kono ngenyek Akeh kono ngenyek. Wis ben Mbak, ben gak apa Mbak Niken. Ya. Yora. Yo tapuk. Gleleng dek lho. Oleh nes saka Pak Lurah. Wis DP tahun ngarep. Wis DP tahun ngarep iki. Kene mik. Mik. Kok kemlintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki mike iki lho. Piye wong iki mbaya sing anu ora usah gleleng, terus ora gelem munggah ngopo? Monggo sing dereng lho, akeh kene karo kono munggah nyapa? Lah nek ning kene ngapa ta? Ning kene nyapa? Kakean potongan. Kowe lho ning kono oleh pira? Lho, iki kok rencanane olehku tok 3 yuta. Oleh neh diceluk neh. Ya Allah. Marai yo rai-rai kota amal. Monggo sing dereng mriki. Malah diselgarake. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah, ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu. Kampret. Utang burine sik gak apa-apa.
Pak Carik piye? Pak Carik. Pak Carik. Ngapa? Sampeyan dereng iku tok. Kampret kalau piye kok iso Pak Carik? Pak Carik. Yo duweke. Oh ya, ayo duweke. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutane kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Agek rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk kendek men berarti entuk akeh. Wampluk bisa niku. Ayo wis ben ning kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ora jowo. Iki tak turut rono nyatus-nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah pira? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20, berarti potong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo Mbak nembang Iki ana sing kersake Sri Uning dibawani sik. Siap nggih. Ayo, monggo. Aku iso bawa Sri Uning kuwi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak ning kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta. 1 yuta. Iya. Ayo, mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki Mas. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Nggih. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu apa? Kowe kira apa ngopo kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning 1 yuta. 1 yuta. Ayo. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang 100 tok. Ayo. Nah, Sai. Ngapa iki ngatur aku nyapa? randang saiki ngene tak gawane sik. Aja. Nyapa? Engko arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing bawa iki sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Alah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Iya to ki mengko semal. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, Tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah, ale. Nah, suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Lah wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo.
Malah dibaleni. Ya kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Nggih, wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh ana ing sajroning taman sari. Rasa percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi ta. Sampo. Iki gandrung kok sempet paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya to Mbak Niken. Kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Sebagai seket ya. Allah. Ayo. Tutuke. Duk pranggung. Duk pranggung bojone kok. Ini tak Karo. Ayo. Duk pranggung bojone karo. Nonano. Salah aku baleni neh. Kamu meneng ae marang iki aku latah. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhire ngebel. Yo, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Biasane gundul. Nek sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kita tak tung ngono ya. Ayo ta. Iki terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo, nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Jalan, gua ikletong. Wah, capeng. Tenan. Angelmu to wae. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Janaka Mas Yudo, janaka. Oke, janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo.
Nyumak nyamuk kuwi apa? Sik. Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Heeh. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Lah engkon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. Ngono lho. Ngono. Kowe ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, mbok. Cakilipun sae nggih. Oh, sae. Wong jebolan Sriwedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi. Wah, sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Nangurung Sri Uning kukur Nano dadi mustikaning Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Ayo. Sri Uning mesti katuban lapat tresno Ololing. Sapaya pasti O a o. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir Semilir ja diaturke. Enten nenek sing pamundutan Napa, Nduk? Puspitanala, Mas. Oh, Puspitanala. Boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitanala. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut. Terima kasih. Luar biasa jan-jan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke nduk niken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih rene monggo Mataram. Turut. Ayo.
disampirke Serang ngampirke Tek Eka Nggih. Cik melek nduk Pangestunipun masih dong. iya iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu Nggih, mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Ya rabbal ngalamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah apa? Omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus Piye arek ngenggo ayo. nggih niki mantene kakung menika CEO anu Mbak Eka CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. berkah ayam Wah, berkah. Oh nggih. Usaha- Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok iki. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi Rama Seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja istirahat, kok istirahat. ketenan. kula tak jumenake Nggih. Nggih. Istirahat, Lenggah istirahat. sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, siji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener. slendro iki. Aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dhek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo Mas Heri. Yo, kendangane kanan. Oh, ayo yo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu Berat yo dangdut ke kanan yo yo ayune sak kecamatan. terima kasih matur nuwun wis diaturke cewek gaul yo gemene wektu Mbak Fahmi karo Mbak Suci monggo mentaram turu yo yo ae au Ketan bali ulang apa setiane kelakon Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Yo didum loro. Dom loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo. Awas.
Nggih, tur nuwun. Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita ayo monggo. Dini Dita. Monggo, ayo jemeneng monggo mentaram. Tur. Yo yo yo. Ae aoe. Semangat ya Nduk ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu. Ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Heeh. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung menika Sarung. Lah ya ning warung iki gawe sarung lho karepku iki kan. Ya enak. Ayo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo, Mbak Dita. Janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oh nggih. Oke. Ayo, iki saiki gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mataram terus. Kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Sapa sing turu iki sapa? Aku. Oh, Mbak Niken lagi. Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplungke kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kana, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek kene. Ya, wong iki. Nyapa ta, Le? Tak gebes-gebes iki apa, Dek? Ah, wong kok ayu ning Ayu ta. mangane opo to ya? Aku. Wong kok le kemokop ngono ya. Iso pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ya. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Lah iya. Nuwun, Nduk Niken, terima kasih. Aweto sehat, aweto kondang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, Mas Bayu. Matur nuwun sanget. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sakiwa tengenipun
tinebihna ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma Amin. Mas Yuda ndongake apa? Mugi keluarga ageng Bapa Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Yuda. Siap, nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.